Pekik ki apa? Pekik ki tegese ganteng, derek piyai kakung sing ganteng. Sapa, Gong? Arif nglumer. Wis. Nano. Amira. Priya Lho, menyesatkan lho. Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Lah iya ta. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Kowe ora ngerti Saya to? menyesal. Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi. Yen kancane kleru ditutupi. Lah ngono kuwi. Ngono mangsamu. Ora mungkin kok kancane salah nek kapok kowe, ora mungkin. Tutupi langsung. Ora ya. Pamane sing nembangin delalah kenggaluren, irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lah. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Kang olah budaya sawan aneng kutha Hup, oper Mbak Wanda Amara. Gawe apa? Disingkat Wanda Amarai WA. Ayo. WA itu tegese Wanda Arif Glumer. Wes, ora wong aku. Ayo. Mbak Wanda, ayo. Banter terus Halus sih suarane. Suarane halus, atine ya halus, ya. selendang Hai. kuning Saking pundi, Mbak? kang saking wukir. Oh, Mbak Mira, ya. Swara kurang premono. Swara kurang permana ning wasesa Ngungkrung sinten, Mbak Mira? nggih bendaran. Oh iya. Lah pripun? Kaya anggerene sinden anyar iki kena bahan ya iki. Nggih. Apik bendarane, biyen enek ngungkrum sinten, Mbak? Kirangan. Ngungkrum Arif Glumer. Nggih, ngoten niku, Mbak, napa? Nggih. Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembangi jenengan ngoten. Walah. Nggih, selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepak. Mboten leres ngoten niku leres. Ning le mangsuli ngangge tembangi ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Hai, baleni. Ngungkrum teng sinten, Mbak Mira? Ngungkrung marang bendara. Dyah Sulistya pijer pripun? Dyah Sulistya pijer
ngurangake alis. Ya awakmu ndak. Terus tresno sesideman pripun ndak? Ayo. Ayo. Terus tresno sesideman. Mira, ya. Luwih becik patenono timbang pemisahan. Tiap selestyo ripang misamudana. Curhat karo aku kok. Ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ora manut karo aku sampe. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung kok. Bingung aku ayo. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kota gedhe kowe tak tukake Laras wonten YouTube panjenengan. Pak Sianto, Dalem Asusena. Bapak-bapak Satpam isi Surakarta. luwe becik patenono
kasih Mbak Mira, Mbak Wanda.